Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqo hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin ad-dahiri. Salamullah ala Yasin Habibillah. Muslimat laka sami salihah, fatayate ahli ibadah, bakul kayu bakul cengkeh, panitiane ayu gelange ake. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Bila sallu ala Nabi Muhammad ya Rabbi sallu alaihi. Hadrat al-mukhtaramin wal-mukaramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustazah, ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Telaga Danasari, kang mboten waget kawula sepat asma karimipun, saestu mboten ngirangi raos takdim kawula kang kala pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang tahat kinormatan. Dumateng Tanfidiyah Suriah Nahdlatul Ulama Ranting Telaga Sari. Danasari karo telaga dadine Telaga Sari. Salah nggih. Dumateng Tanfidiyah Suriah Nahdlatul Ulama Ranting Danasari. Ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula cadhong barokah doa ugi barokah ilmunipun. Dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Karang Jambu, wabillahi khos dumateng panjenenganipun Bapak Camat Karang Jambu, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabillahi khos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek napa dene Pak Danramil Karang Jambu, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Saking Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Karang Jambu, Bapak Danramil atau mewakili, Bapak Kapolsek atau mewakili, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabillahi khos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Desa Danasari, wabillahi khos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Danasari, Bapak Saiful Anwar SPD, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabillahi khos dumateng panjenenganipun Bapak manten diwakili kalian panjenenganipun Ibu manten. Mugi-mugi panjenenganipun Ibu manten tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane. Menika almarhum Bapak manten tansah dipun paringi padang jembar kuburipun, dipun kampilaken hisabipun, dipun panggenaken wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Wabillahi khos dumateng panjenenganipun Bapak Babin Kamtibmas mewakili saking Pak Kapolsek ingkang kula hormati. Wabillahi khos dumateng Muslimat Nahdlatul Ulama wonten ing Ranting Danasari, panjenenganipun Ibu Fatayat saking Desa Danasari, panjenenganipun Ibu Nyai Siti Ngadikoh, ugi dumateng panjenenganipun Ibu Ustazah Marfuah, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabillahi khos dumateng Ketua Panitia Penyelenggara, ugi dumateng sedaya Muslimat Fatayat saking Telaga. Leres nggih?
niki fatayat muslimat sak dusun telaga, tapi semangatnya luar biasa. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitia fatayat muslimat telaga. Mudah-mudahan keluarga besar saking fatayat muslimat dusun telaga tansah kabar yang sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabila khos dumateng keluarga besar gerakan pemuda Ansor saking Ranting dan Nasari ingkang tansah kula hormati, rencang-rencang banser ingkang kula mulyaken. Wabila khos dumateng Ibnu IPPNU saking telaga nabadane Ranting dan Nasari ingkang tansah kula hormati, boten supe rencang-rencang ten wajer ugi saking jamaah Sim Tuturor ingkang kula mulyaken. Para tamu undangan, para bapak haji pu hajah, para calon haji, para calon hajah, santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing perawan-perawan dang cepeto untuk suami, sing joko-joko dang cepeto rabi, sing tua-tua muga-muga pada cepet cepet entuk rezeki dang enggalo tindak haji. Amin Allahumma. Nembe kemawon rawuh alan wasahlan bi khuturikum Bapak Kapolsek dari Kecamatan Karang Jambu. Oh Karang Reja. Kula niku ra dibingung kawit wingi. Ngajine teng Cingkang. Tapi sing rawuh Pak Camat Karang Reja juga Kecamatan Karang Jambu. Lah niki ngajine teng Danasari kecamatane Karang Jambu, sing rawuh Pak Kapolsek Karang Reja. Oh, dua kecamatan dipun rangkep dados setunggal. Masya Allah, berarti nggih gajinya double. Amin ya Allah, gajinya juga double Pak Kapolsek. Masya Allah, nambing berkah matur sembahsuwun Bapak Tohirin dari Kapolsek Kecamatan Karangreja. Oh, Pak Kapolsek. Ongge sama niko, baloknya masih dua. Kondur saking telaga Danasari baloknya langsung tiga. Amin Allahumma. Matur sembahsun sangat kersa hadir langsung sesarengan kali Bapak Kepala Desa Danasari Bapak Saiful Anwar SPD. Mugi-mugi mboten namung PC nginjang dados Kepala Desa Temenanan berkahe pangkat dadosaken maslahat lantan sambeta manfaat. Amin Allahumma. Sing sami jumeneng adek muga-muga imane sing padha jejeg, sing padha lenggang gleasah, sing padha ali ibadah. Para tamu undangan, para bapak haji ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, para donatur, para agnia, hadirin hadirat, wal muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa saehingga kita saged makempal wonten ing menika majelis saged bermuajaha bil wujuh dalam rangka pengajian akbar silaturahim keluarga besar muslimat fatayat wonten ing dusun telaga Ranting Danasari kecamatan Karang Jambu Karang Reja. Kamugi-mugi mawon menika majelis majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Shalawat so salam katur konjuk dhumateng junjungan kita Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul kang pikantuk syafaat fid dinni fid dunya wal akhirah. Allahumma amin Allahumma. Amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, tiga kali niki kula ngaos wonten ing Desa Danasari. Kados satumpun, kados tigampun, menika dinten niki tenggene kados dua. Masyaallah bareng kula dugi mriki sakjane wau ngapunten Pak Lurah, Pak Wakapolsek, kula sewek mbatin.
nyelingak kanan dening alas kabeh. Nengok sebelah kiri ya wana alas kabeh. Nyong batin ge nang aji nang telaga nasi ngaji apa ora ya. Bareng kula duki mriki masyaallah piyayi sami jemeneng ngadeg sakmene kate piyayi pating crongok lan iki menungso kabeh. Leres nggih, Bu? Lah kula mbatin lah omah kanan kiri langka kok sing rawuh kathah sanget. Niki piyayi asli nggih? Masya Allah. Boten namung saking telaga mawon. Saking dusun pundi mawon iki? Sirau. Jingkang rawuh. Tambi nggih rawuh. Berarti tetangga kelurahan juga sami rawuh sedanten. Masya Allah, berarti masyarakat dusun telaga akhlake sae mulane diguyubi kali piyayi kada. Tepuk tangan sepindah mali fatfatayat muslimat telaga niki luar biasa sing keprok utangi lunas kabeh. Amin Allahumma sing amine banter ketara utangi akeh sing sami kepanasan sedaya penyakitnya diangkat kali Gusti Allah. Mengucur keringat hari ini nganti blobor celake yang blobor dosane. Amin Allahumma. Amin. Bu, seksami poso napa mboten? cek dulu Pak Lurah. Assalamualaikum. Sawek poso napa mboten? Amboten. Mboten napa dereng? Dereng napa mboten? Nek dereng berarti seniki dereng puasa tapi wonten niatan puasa cuma urung dilakoni. Ngaten nggih, Bu? Nek mboten berarti babar blas ora ana niatan puasa. Pak Kapolsek sek poso napa mboten? Masya Allah luar biasa. Pak Kapolsek pantesan wajahnya sumringah nan indah. Nginjang dados Kapolsek temenanan niki Pak Tohirin. Pak Lurah mboten usah cilik ngati. Tetep Pak Lurah aku padamu. Niku Pak Lurah ali-aline sekeong-keong. Karena Pak Lurah ahli zikir sampe ali-aline nggo rencang ngancani zikir sami nderek padha nglakoni qiyamul lail. Sehingga lialine Pak Lurah alhamdulillah ana isine. Saya yakin Pak, lialine Pak Lurah ana isine. Nyatane lialine Pak Lurah nggih nyetop bis, bise langsung mandeg. Matur sembahsewun Pak Lurah, anggenipun dados PC kepala desa, mugi-mugi dipun paringi amanah, dipun paringi jujur, dipun paringi adil, saged makmuraken desa Danasari, makmur donya akhirat. Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Gusti Allah ngendikaken tenggene surat At-Taubah ayat 36 bahwa satu tahun ada 12 bulan. Tapi di antara 12 bulan menika wonten sekawan sasi ingkang istimewa. Yang 4 bulan istimewa menika ternyata sing tiga gandengan sing setunggal rodok misah piyambakan. Bu, sebelah kira assalamualaikum. Pun keduman senek sedanten apa dereng? Sampun. Sing sebelah nginggil mriko yang belakang assalamualaikum. Nge yang di atas mriko assalamualaikum. Iya masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek? Ora keduman. Mulane mangkate sing kasih. Sing ora ketuman senek tetep rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Satu tahun ada 12 bulan, tapi di antara 12 bulan ada 4 bulan yang istimewa, yang 3 bergandengan, yang 1 agak misah piyambakan. Yang 3 bergandengan pertama bulan Dzulqa'dah. Yang kedua bulan Dzulhijjah, yang ketiga bulan Muharram. Nah, sing setunggal misah piyambakan geniku bulan Rajab.
Ramadan nang arep dewek banter salah sekedar Pak Lurah Kiai mriki Danasari nek ngendika Rajab niku Rajab napa Rejeb? Rajab. Pantesan yang ngomong ro jawabane madon. Tak ulang. Nun sewu Mbak Denwaser, kula nyuwun banten Mbak Denwaser, niki mejane saged dipindah mawon. Soale niki jamae muter, dados kula harus pakai tenaga ekstra niki. Terasa-rasa kaya panggungi mandan pating kerembut. Titik sebelah kiri mendusul sebelah kanan. Non sewu bu, 1 tahun ada 12 bulan. Di antara 12 bulan wonten sekawan sasi ingkang istimewa. Sing setunggal pertama bulan Dzulqa'dah, cara Cilacap nggen kula diwastani bulan apit. Cara mriki? Padat juga. Senengi madani. Diwastani bulan apit karena Dzulqa'dah niku kecepit antara Idul Fitri bulan Syawal kali Idul Adha tanggene bulan Dzulhijjah. Mulane Dzulqa'dah cara Cilacap diarani apit, jebule Danasari melu-melu juga ngarani apit. Senengi melu-melu. Oh sami nggih, Cilacap kali Purbalingga niku kan pada-pada ngapake. Leres nggih. Pantesan gone nyebut Dzulqa'dah, gone ngarani bulan apit. Yang kedua, bulan Dzulhijjah. Giniku bulan niki diwastani bulan haji utawi bulan besar. Si nomor 3 bulan Muharram, cara Piai Cilacap Purbalingga ngarani wulan sura. Lajeng si nomor 9 bulan sing istimewa munggo Gusti Allah geniku bulan Rajab Ramadan. Nek bulan Ramadan niku diwastani Sayyidus Syuhur, bulan rajanya bulan, bulan yang amat sangat mulia. Tapi nek sekawan bulan ingkang istimewa dinten niki kita termasuk dipun tresnani luar biasa kalian Gusti Allah, mergo diparingi sehat panjang umur saged kepanggih kali bulan Dzulhijjah. Alhamdulillah. Sing sami dereng poso nggih mboten napa-napa. Ngenjang tesi wonten poso dinten Arafah tanggal 9 Dzulhijjah. Umpamane kok mboten dilakoni ya ora apa-apa, wong anu sunah iki esiana bulan Dzulhijjah tahun ngarep. Dalem? Nek sing menangi ya muga-muga sing sehat panjang umur, umure sing manfaat barokah. Amin Allahumma. Maka karena saking mulyane bulan Dzulhijjah termasuk diwastani bulan haram, among konten riwayat Nabi Musa ketika lagi ndonga kali Gusti Allah protes, "Ya Allah, kula salat 5 waktu ora ketinggalan, maca Quran tek lakoni, ngibadah poso ya ora pernah ketinggalan. Ku aku ndonga ora dikabul-kabul nggih. Kurang nopo kula niki nggone ngibadah? Maka tulung ya Allah, kula njaluk amalan sing kirane amalan menika wau dadosaken nek kula ndonga bisa langsung diijabah du Gusti." Lajeng Gusti Allah jawab, "Ya Musa, nggih tak wae amalan nek awakmu kepingin nggone ndonga langsung diijabah, maka dari tanggal 1 sampai tanggal 10 bulan Dzulhijjah silakan ngatah-ngatah ucapan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ternyata Nabi Musa protes malih, "Ya Allah, kula niki abun-abun nggih ngucap kalimat la ilaha illallah kok. Bar wudu kula ngucap la ilaha illallah. Lagi salat ngucap syahadat ora ketinggalan ucapan la ilaha illallah. Napa bedane ngucap la ilaha illallah tanggene tanggal 1 sampai 10 Dzulhijjah kali sedinten-dinten nih?" Akhirnya Gusti Allah ngendika malih, "Wala Musa, Musa wis warang wurung jaluk protes ngeyel maning. Keh tak wae ngerti Musa, nek tanganmu sebelah kiri
kok disoki bumi saisine, disoki langit saisine, jur tangan kananmu disoki anak kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, amangka niscaya lewi abot tanganmu sebelah kanan sebab ono kalimat ucapan la ilaha illallah. Kaya kue Musa wis ngerti siki onje sendiko dawuh Gusti. Akhire Nabi Musa njur manut, pramila kula panjas daya ngalap barokah tabarukan tenggene bulan haram mungguhe Gusti Allah dari tanggal 1 sampai tanggal 7 bulan Dzulhijjah, namanya puasa ghairu muakkad. Mboten patoso dianjurkan, tapi nek puasa nggih sae sanget. Sampai tenggene Durratun Nasihin ana kitab jelasaken keistimewaane puasa tanggal 1 sampai tanggal 7 bulan Dzulhijjah. Kumpamane pitung dinten boten kuat, nggih monggo silahkan milih tanggal 8 kali tanggal 9 ne puasa dina Tarwiyah kali Arafah. Monggo. Umpamane boten poso, nggih boten napa-napa, wong memang anu sunah. Cuma ya masa iya diparingi kesempatan kok disia-siakan begitu saja. Silakan ngenjang ono kesempatan poso dina Arafah insya Allah. Nun sewu Pak Lurah, mriki tenggene Danasari ngenjang Idul Adha sing kurban lembu sapi mendo kathah napa mboten? Nyong takon lurae. Oh kompak. Nggih siap. Matur sembah suwun, Mbak. Dados mewakili berarti Pak Lurah ditresnani karo wargane. Pak Lurah sing klotang leti, Mbah-mbah kakung derek mangsuli. Kata mriki lembu sapine? Alhamdulillah mendone nggih kata. Ngantos mboten kaitung niku. Masyaallah berarti Danasari wonge sugih kabeh. Tek cek jajal sugih temenan anak ora? Sebelah kanan, assalamualaikum. Ibune wong sugih nggih? Amin. Tek cek jajal sugih temenan apa ora? Assalamualaikum. Jenengan nampi BLT napa mboten? Mboten. Nampi PKH napa mboten? Mboten. Bansos nampi napa mboten? Ah, berarti bener pancen panjenengan wong sugih. Alhamdulillah. Bagi wong-wong sing mampu, bagi wong-wong sing sugih, saumpama kong ngenjang Idul Adha dinten Ahad jenengan ora berkurban. Ya ora apa-apa sih. Cuma ya masa iya motor NMAX ke toko. Varione ya anak. Pecek iki alhamdulillah motore plate si putih. Gelang selengen ya tinggo kabeh. Masa iya wedhus siji ora ketuku. Pancen nggih, namanya berkurban iku adalah sunnah. Maka walaupun wingi wis nglakoni kurban, pancen nek mampu silahkan kesadaran taun iki yo berkurban malih. Aben taun syukur luar biasa ben rezekine tambah barokah. Amin. Saumpamane mboten berkurban nggih mboten napa-napa. Wingi ana pakaji takon karo kyaine kula. Pak Kyai, taun iki insyaallah kula arep nglakoni kurban nyembele sapi siji. Lah nyong arep takon, kira-kira ngger sapi siji kena nggo wong 8 apa ora ya? Ternyata kiai kula jawab, "Bisa niku sapi siji kena nggo wong 8, jenengan takon kae gua nunang apa? Soale taun wingi kan nyong wis kurban, ya sapi juga. Tapi kan urung metu putuku." Lah bareng siki alhamdulillah putune nyang wis metu umure 6 setahun. Lah kirane sapi siji bisa ora ya kena nggo wong 8? Kyai niku lho jawab, "Oh ya bisa. Sapi siji kena nggo wong 8. Tapi kan ya pancen kowe umur setahun masih kena dislempitna. Cuma walaupun bisa kena dislempitna, bocah umur setahun kan urung bisa numpak sapi." Mengenu sapi ini keduwuren.
paling kue kudu neng gone munggah ana pancikane. Pancikane ya kue wedhu siji. Oke ya kue Pak Kyai. Dadi iki ana hukum anyar. Sapi siji bisa kenanggo wong wolu, tapi pancikane siji. Akhire Pak Haji manut. Oke ya kue ya. Alhamdulillah. Berarti kena ya sapi siji nggo wong wolu tapi pancikane wedhu siji. Nah, kuwi bener Pak Haji. Akhire temenan nanti lakoni, tuku sapi malah wedhu saya tambah siji maning dadi loro. Sing siji nggo keponakane dadi alhamdulillah gara-gara mertakonan malah dadi ngerti hukum. Ana maning sing unik Pak Haji takon. Nun sewu Kyai, nyongke duwe nazar. Nek ngesuk nyong bisa nyembelih sapi nggo kurban, kowe nyong arep nadare kowe njaluk bagian 100 bungkus. Astagfirullahaladzim. Kowe nazar aparane? Lah jenenge sapi umpamane lemu metu sekintal setengah. Lah ternyata sekintal setengah kowe digawe setiap bagian kowe setengah kilo bemung 300 bungkus, kon malah gari dijaluk 100. Tapi kan nyong nazar Pak Kyai. Iya, nazari sing keprimen disit. Jenenge nazar kuwi dilakoni harus membawa kemanfaatan, gawa kemaslahatan, lan bener-bener kudu gawa kesaenan. Lan Pak Haji kudu ngerti, umpamane jenengan nazar berkurban kena hukume dewek. Umpama, ya Allah, nek ngesuk duite nyong genep 40 juta, maka aku arep tuku sapi tak sembelih pas Idul Adha. Kue jenenge wis termasuk nazar. Karena nazar niku adalah menggantungkan kepinginan kita kali suatu niatan ibadah sunnah. Maka karena wis diniatna digantungna nek duitku genep 40 juta, nyarep tuku sapi nggo berkurban. Bareng kalaksanan bisa tuku sapi, maka ketika sapi ini disembelih, maka yang bernazar tidak diperkenankan makan dagingnya kurban. Niku ngaten Bu. Dados jenengan caca salah paham. Ning wonten ibu-ibu takon hukum teng kula begini, mumpuni nyong krungu-krungu jerene wong sing berkurban ora uli mangan dagingnya kurban, niku nggone ngaji kayane ditinggal turu. Sing ora ulih mangan daginge kurban, gene ku nek nglakoni kurban niku dinazaraken. Termasuk akikah. Ya Allah, nek anake nyong lahir waras selamat, bulanang buat don pokoke nyong arep melaksanakna akikah nyembelih hewan wedhus, wedhuse tapi sing gede-gede. Nah, niku wis termasuk nazar. Karena menggantungkan suatu hajat niat kepinginan kali suatu ibadah sunnah, maka ketika kaleksanan iso mengakikoh hewane akikoh, maka ketika yang bernazar giniku bapak ibune tidak diperkenankan makan dagingnya hewan akikoh. Bisa mampiang mbak, tapi tuku daging dewek. Termasuk sing berkurban umpamane nazar, langgone berkurban jalanaken sunah, tapi karena diniatna nazar, among kene kunggone berkurban bisa mangan daginge kurban tapi anu uli bagian kang tanggane. Udu daginge kurban dheweke. Kecuali sing berkurban piyambak mboten ngangge nazar, boleh malah uli bagian kiambek. Lah nazare kok ternyata jaluk 100 bungkus. Niki jenenge udu nazar. Niku gawa madorot malah boten beto kemanfaatan. Lanu 300 bungkus dijaluk 100. Langko sing liyane uli bagian apa? Maka kena apa? Kanjeng Nabi menganjurkan dan mensunahkan kepada orang-orang sing sugih, wong-wong sing mampu, kok ngesuk Idul Adha boten nyembelih kurban, tetep nang omahe masing-masing pada melu nyembelih. Nyembelih apa? Nyembelih ayam silahkan. Nyembelih bebek monggo. Arep rica-rica entok silahkan. Sing penting Idul Adha melu nyembelih kanggo wong sing mampu.
Karena kan sing jenenge daging kurban niku yang diutamakan terlebih dahulu adalah maaf fakir miskin kali doa. Lan jenengan kan ora nampa bansos. Ora nampa PKH. Ora nampa BLT. Nah, ketika Idul Adha kok nyembele pitik dewek-dewek. Oh, ini bukan kekarepane kula, Pak. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Nah, ngapa kok wong sugih sing ora berkorban juga tetap disunahkan nyembelih pitik dewek-dewek dalam rangka menghilangkan rasa tomak, rasa tamak, rasa serakah, rasa rakus di dalam diri kita. Nikulah sunah saking Kanjeng Nabi. Soale sing jenenge wong sugih kok ora melu berkorban pas Idul Adha ngarep-arep bagiane daging kurban niku jenenge serakah jenenge serakah. Malah kadang-kadang sugih kurban ora malah ngententeni bagian kawit tisuk tekan sore sengaja ora masak. Ya lo nganti tekan sore celurute selengeng iki ya. Setengah lima kuki daginge nggone Kang Sarwin ora tekan-tekan ya. Wis kadung ketisuk ora masak, Cek. Bumbune wis diulek kabeh. Sindike sate wis disiap, tepese wis dibakar. Dene ki ora tekan-tekan, kuwi jenenge serak. Jenenge serakah. Mulane kula njenengan sedaya sing kirane sugih utawane mampu komboten derek berkurban ora ketang tuku ayam sayur ngarah sekilo rong kilo genti masak piyambak dan tidak diperkenankan ngarep-arep daginge bagian kurban supaya ngilangaken rasa tamak serakah kita. Maka mugi-mugi njenengan pun diparingi rezeki kang murah ingkang barokah. Si sami berkurban dinten menika juga nyembelih sifat sirik iri dengkinya, nyembelih sifat tamaknya, nyembelih rasa serakahnya supados berkahi kangge sedaya warga masyarakat Danasari. Amin Allahumma. Maka kula panjenengan sedaya kedah pirsa niki mumpung tanggene Idul Adha tanggene bulan besar. Maka sangat-sangat dilarang bahkan haram ketika nampa bagian daging kurban sampai diperjualbelikan. Memang begini, wonten tiang nun sewu, tiang fakir utawi tiang miskin menika pikantuk bagiane daging kurban. Memang nek wis diparingaken karo si miskin, berarti kan wis dadi duweke si miskin. Memang bagi maaf orang yang tidak mampu nampa bagiane daging atau kok tulang-tulangnya utawi isi nopo sumsum. Tetelan, nampi tetelan kok ternyata teng si miskin niki badhe dijual, tapi karena memang wis diparingaken karo si miskin, itu diperbolehkan. Yang ndak boleh niku wong sugih ulih nampa bagian daging kurban kok sengaja didol niku haram hukume dosa. Termasuk sengaja dientet-entet kuwi daginge bagian kurban ulih Kang Sarmin, ulih Kang Pak Lurah, Pak Wakapolsek yang nyembelih dikumpul-kumpulna terus ternyata dilebokna freezer anu arep go hajatan taun ngesuk. Niki dengan tujuan supaya modale ora pati akeh ngene hajatan men ora mawi dadak toko daging, itu yang tidak boleh. Termasuk itu yang namanya tetep didol. Karena geniku wis diniatna men supaya ngene hajatan ora ngetokna kakeyan dana, geniku dikumpul-kumpulna niku sing mboten pareng. Tapi bagi maaf si miskin atau maaf si duafa menika ternyata kok nampi bagian, memang niku wis dados milike si miskin. Umpamane tulang utawi tetelane arep disate niku nggih boleh karena mereka memang tidak mampu dan memang berhak untuk mendapatkan bagiane daging kurban. Bagi kita semuanya mugi-mugi puasane kawit wingi tanggal 1 sampai tanggal 7 sampai dinten menika puasa tarwiyah ngantos dumugi ngenjang puasa Arafah, sing sami lagi melaksanakan haji
sederek kita sing sawek melaksanakan ibadah haji teng mriko nggih diparingi sehat walafiat, diparingi tumakninah, kondur saged dados haji-haji ingkang mabrur-mabrur. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Maka akhirnya kula belajar wingi saking kiai kula. Bahwa kiai kula ditangleti kali seorang Pak Haji tiange mandan pelit tur ngeyel. Sabine siji kenangga wong wolu apora, tapi jawabane indah. Ternyata sapi siji uling go wong wolu tapi pancikane siji nyong mikir. Ya. Berarti namanya seorang kiai napa malih teng desa. Masya Allah niku punya sifat alladzina yanzuruna nas biaini. Yang namanya seorang kiai, orang yang alim niku kagungan sifat alladzina yanzuruna nas biaini. Mampu momong masyarakat, mampu memandang masyarakat dengan pandangan kasih sayang. Karena jenenge urip teng masyarakat antuke tanglet gone takon karo seorang kiai niku ora kaya bocah sekolah. Bocah sekolah pelajarane matematika, ya kudu ngenteni jadwale matematika, gone takon pun aring guru matematika di jam pelajaran matematika. Tapi nek ustad kiai teng kampung niku orang guru jam wektune wong kadang-kadang kepapasan ketemu nang pasar ibu-ibu wong wadon takon ngene takon kadang nyeleneh maning nun sewu Pak Kiai kula arep takon ngene takon iki kula nggone puasa bulan Ramadan urung tek sarutangi kira-kira uling lakoni puasa dina tariyah karo Arafah napa mboten. Nek takon seperti itu, apa enggane kudu ngenteni waktu jam pelajarane? Kan mboten. Maka ustaz teng kampung, kiai teng kampung, masyaallah. Perjuangane niku luar biasa. Kula wingi nembe nyicipi bu sebulan suntuk nang wulan Ramadan dadi ustaz kampung. Jan ora bayaran babar blas. Kula kali Pak Kiai, dinten niki jelas amplope larang amplopku. Tapi masalah dongane mumpuni karo dongane Pak Kiai lebih ampuh dongane Pak Kiai teng dusun. Selain apa? Pak Kiai mucal ngaji rutinan fatayat muslimat gede-gede nemung diamplopi 50 utawane 100 bu. Tapi kangge napa minterakan masyarakat teng dusun kue mulane aja badannya balik nang karo Kiai kampung yang kok disi caper nyorang ngarani sampean mau ngagawe ngerti tok be ya lo Yusartina. Ibu Nesmor, ora-ora kok. Yen nyong kon ora ngarani sampean, mung agawe ngerti tok be dadakan. Ora-ora kok. Mune ngaji malah kaya wong padu. Salu ala Nabi Muhammad. Niki kinten-kinten anggar ngajine sebelah kanan panas banget kados niki. Rampung selesai cekapan jam pinten niki, Bu? Dalam jam gangsal sore? Masya Allah kalau munggah jam kali langkung 10 menit mudune jam 5 sore. Ya Allah ya Karim napa onten kayak ceramah telung jam setengah? Onten? Sinten niku? Nyong moga-moga sampai pun acara tidak ada halangan suatu apa. Amin Allahumma. Yang namanya kiai nang dusun, ustad teng kampung, niku perjuangannya luar biasa. Nyong jane ceramai kepingin angkana tok bu, tapi lah nek karingene, nyong ora. Oh iya, Pak Camat Karangreja, alhamdulillah. Oh Karang Jambu, nyong komandan bingung ya ketwingi sih. Soale kula ngaji teng kene perbatasan Purbalingga kali Gombong. Pak Camat menika rawuh. Nggih sugeng rawuh Pak Camat halan wasalan bi khuturikum. Nyuwun sih mumet bae kok ket miki. Kecamatan. Oh, dua kecamatan dirangkep. Oh. Berarti niki nembe badhe persiapan satu kecamatan baru ngaten niku. Sudah lama. Tapi ngerangkep. Oh.
Oh kados niku jeng. Tapi kalau kapolseknya Karang Jambu. Oh Karang Reja. Belum. Mboten napa-napa Pak Camat. Kula sawek rada bingung. Oh panjenengan wakapolsek Kecamatan Karang Reja. Karang Reja Karang Jambu. Sengono lah karepe lah. Selesai kula memot banget niki. Soalnya kali Pak Camat niki tempundi-pundi pasti kepanggih. Subhanallah luar biasa Pak Camat ngapunten nggih. Kula kegasiken. Kula sing kegasiken apa Pak Camat sing telat? Oh panjenengan sing telat ya Allah. Nembe wonten iki camat ngaku salah dheweke. Tepuk tangan dulu dong buat camatnya saja tanggung jawab luar biasa. Matur semasuun Pak Camat ya Allah. Seniki kula nggih dados paham. Beliau panjenenganipun Bapa Dedi Kurniawan SSTP MSI menika adalah camat Karang Reja tapi juga menjabat camat teng kecamatan Karang Jambu. Kados niku. Oh kebalik. Pak camat kecamatan Karang Jambu tapi PLT juga tenggene kecamatan Karang Reja. Kene senengi gajine padha ndobel-ndobel ya. Nggih. Lah sing rawuh menika Pak Wakapolsek Kecamatan Karang Reja. Lah ternyata teng Karang Jambu juga belum ada. Oh. Oh, sing wonten menika dari Kapol Subes Sektor. Oh, Kapol Subsektor Karang Jambu. Kapolsek sub niku sub unit. Oh, sektor tetep sektor. Karang Jambu. Oh, kados niku nggih, siap-siap. Oh, nggih. Ya gaji kados kapolsek barangan. Masya Allah, malah lebih temenanan nggih pancen. Nyatane lebih nang kene nilang-nilang apa sih ya, Bu ya? Harap nganggo helm kadang nang desa iki ora nganggo helm ora apa-apa. Upamane nganggo sandal jepit di tilang ya kebangetan banget ana nang desa enggane adol piti karing pasar enggane di nganggo sandal jepit ditilang kan ya melas ya Bu. Nggih mulane berarti gajinya malah ngungkuli kapolsek. Masyaallah. Terima kasih Pak Sutarnyo. Nggih. Mun lengkap niki Pak Camat, Pak Kawakapolsek saking Babin Kamtibmas saking Babinsa juga alhamdulillah rawuh menika Pak kepala desanya temenan gangger lengkap kaya iki ngajine sampai jam 5 sore temenanan. Sing keprok bisa mangkat umroh kabeh. Gila mantan ngarang, anak keprok-keprok bisa ngelungakna umroh. Shalu ala Nabi Muhammad. Permisi makene iki lagi ngadeg nang kene ya Bu ya. Lagi cerita aja padha nyebalekna karo kiai kampung. Lah ibune jawab ora kok. Karena yang namanya kiai kampung, ustaz teng dusun, masyaallah, perjuangane niku luar biasa. Kula wis nyicipi soalé sewulan suntuk teng wulan Ramadan kula dadi ustaz teng desa. Pancen sengaja Ramadan kula niku mboten nerima jadwal pengajian. Lo cancel sedanten ora mangkat pengajian. Wong kula nganti diundang teng Indosiar. Sementara kula matur kali Indosiar, kula absen dhisik, mboten saged mangkat teng Indosiar. Nang apa sih mumpuni? Mboten napa-napa sih. Cuma kula kepingin dadi menungsa temenanan bulan Ramadan iki. Lah, apa mon ora temenanan? Ya temenanan. Cuma kula ben Ramadan niku pasti ing salat tarawih nang masjid-masjide rest area tengene masjid-masjide warga masyarakat lintune kula nggo Ramadan mboten pernah salat tarawih nang masjid dhewek dadi nyong kepengin dadi menungsa temenanan kembul karo menungsa asli. Yen jenengan asli cuma mandan kurang nyata seperti itu. Akhirnya temenanan kula matur kali manajere kula diatur selama 1 bulan penuh kula alhamdulillah bisa nyicipi sholat terawih teng masjid dhewek bareng kula nyicipi ustaz dateng desa. Masya Allah rekasa pas lagi bar sholat terawih hari kedua sengaja kula niku mboten langsung wangsul teng griya kula sengaja bar sholat terawih kula lenggah-lenggah
ngobrol-ngobrol gendu-gendu rasa kali masyarakat lingkungan tangga Teparo. Ana ibu-ibu ngendika begini, ih mumpuni, ya Allah lawas banget rata keton, agar dinas apa? Niki sing kula maksud, kembul karo menungsa asli, metu bahasa asli pak. Jadi pengajian kayak gitu diarani dinas. Ya nyong ya biasa bae terjawab, nggih bu, lagi mboten mangkat dinas niki. Lagi kepingin sholat tarawih kali jenengan. Wonten apa bu? Iya nyong arep takon mumpuni. Soalnya anggar aku takon karo pak kiai kon ra kepenak. Wong pak kiai anu piyai kakung. Lah mumpung karo ustad wadon nyong arep takon. Tapi aja tersinggung. Soalnya nyong arep takon piyai mumpuni. Nang apa wong wudu batal gara-gara ngentut ketika wudu sing dibasuh du bolongan entute. Nyong malah dek mikir iya ya. Lah kok nyong malah nambah mikir tekan semono. Ah, ulangi-ulangi bu, kepripun ngene tanglet. Nang apa wong wudu batal gara-gara ngentut ketika wudu sing dibasuh du bolongan entute. Kan pertakonan yang ngiti banget gue pak. Arep tek jawab ya marak na cengle lara. Ora dijawab kan anu kadung takon. Akhirnya kula jelasaken bu. Sangertose kula tenggene sulamut taufik niku dijelaskan bahwa orang yang berhadas tidak boleh melaksanakan sholat, baik sholat fardu, sholat sunnah, ataupun yang menyerupai sholat. Apa itu yang menyerupai sholat? Sujud tilawah, sujud syukur. Niku namanya menyerupai sholat. Wong ing atase sujud syukur mawon kudu dalam keadaan suci berwudu. Contoh, bu, jenengan pernah meriksani bal-balan apa mboten? Pernah. Nah, bapak-bapak sih jelas anu hobine bal-balan. Jenenge wong bal-balan kan kadang wonten niku pemain sing ngegolaken bola teng gawang diel gol. Piyambake celebration. Napa niku celebration merayakan dengan akeh warna-warna gaya. Ana sing mlayu karo nepuk-nepuk dada, ana sing karo kaya kiye. Tapi ana juga sing karo sujud syukur. Nah, nggone ngegolna bola teng gawang, diel gol, terus sujud syukur. Sae napa mboten? Sae. Cuma ternyata sujud syukurnya pun syaraté kudu dalam keadaan suci berwudu. Berarti selama niku pemain bolanya mampu menjaga kesucian wudu di dalam dia main bola, berarti pas lagi sujud syukurnya sah. Tapi kok ternyata nggone bal-balan wis ana batalnya, berarti nggone sujud syukur mboten sah. Akhirnya sing protes, tapi kan lu apik sujud syukur ketimbang kakin gaya. Iya, masalah ganjaran urusane Gusti Allah. Wong niki lagi jelasaken bab fikihnya. Maka tenggene sulamut taufik dijelaskan wong sholat kudu dalam keadaan suci berwudu. Lajeng wong tawaf ya kudu keadaan suci berwudu. Termasuk sing lagi podo tawaf dinten menika tenggene Mekah Medina mereka, para bapak haji puaca muga-muga mampu melaksanakan kanti netepaken syariat rukun dan wajibnya ngone dadi bapak haji puaca ngelakoni ibadah kanti tumaknina Allahumma. Dan yang ketiga, namanya orang kok belum keadaan suci berwudu masih punya hadas, maka tidak diperkenankan membaca Al-Quran. Sering ibu tanglet mumpuni nek maaf aku lagi datang bulan lagi haid, kumpamane malam Jumat kula kepengin maca Yasin utawi Al-Kahfi, kok macane namung nang layar HP gue uli apa ora? Maka maaf, kita niki kan derek madhab Imam Syafi'i. Tanggene madhab Imam Syafi'i moco Al-Quran niku harus dalam keadaan suci berwudu. Wong nyepeng mushafnya saja menurut madhab kita Imam Syafi'i harus dalam keadaan suci berwudu. Berarti menawi seorang ibu-ibu tiang istri wanita lagi haid datang bulan kok memaksa moco Al-Quran, sementara jangan terlebih dahulu. Karena walaupun macane teng layar HP tapi diniat namaca, maka harus dalam keadaan suci. Mula maaf tiang haid datang bulan dikatah-katah ken moco zikir lan sholawat. Lah yang dipertanyakan oleh jenengan mangke niki bu,
nang apa wong wudu batal gara-gara ngentut ketika wudu sing dipasu dudu bolongan entute. Karena maaf nun sewu, teng Al-Qur'an sampun dijelasaken yang namanya maaf bolongan entut tidak termasuk anggota badan yang harus dibasuh ketika berwudu. Jawabane al-aslu lam yus'al, syariat paten tidak usah mawi dipertanyakan. Kayak contoh, nang apa wong sujud karo jengking? Niku kan wis dadi syariate kaya kowe bentuke, kok dipertanyakan sing jawab tambah mumet. Oh kaya kowe mumpuni, heeh. Yang ngapuran yang kadar takon tok be. Soale kenyong mau pas lagi salat ngisa, kenyong kerasa macet. Kaya gue, lah gue nggone ces, gue termasuk ngentut apa ora? Ya nyong belajar sabar kaya Pak Ustad, Bu. Bu niku ces, cis, cus, tut, top, brot. Niku jenenge ngentut. Berarti batal sholatnya, ya batal wudhunya. Ku diulang maning gone wudhu, diulang maning gone sholat. Kaya gue Bu, oh ya nyong sekia dadi paham mumpuni. Langgereng gone ces, mburine karomoni prepet-prepet. Jujur ketek tinggal Bali. Tapi nyong gone Bali karo Melayu. Pas Melayu nyong karo ngomong kaya gue, gue karo ampase. Niku sing tak maksud kembul karo menungsa asli nyong dadi menungsa temenanan. Gue anggar udu tanggaku ya nyong rawani ngunin jawab karo Melayu, gue karo ampase dian mungkana tanggaku dadi nyong wani. Niku hari kedua. Lah hari ketiganya salat tarawih. Kula bar salat tetep mboten wasul langsung teng griya. Kula ngobrol-ngobrol maning sing liyane, ngene takon hukum kepenak-kepenak dijawab. Ibu-ibu ke maning jan ngene takon mandan angel dijawab. Keri beda maning ngene takon modele karo bisik-bisik. Mumpune nyong arep takon tapi tolong aja krungu karo sapa-sapa ya. Iya arep takon apa? Nyarap takon mumpuni wingi pas Ramadan tahun 2021 nyong kan gone puasa bolong gara-gara datang bulan. Lah Ramadan tahun iki nyong ketemu maning urung tak sarutangi puasa sing gano. Lah kowe nyong dihukumi kepriwe? Jawab nang nyong, punjenengan kowe diarani, diwastani, dihukumi murtad khofi. Hah, nyong murtad? Aja banter-banter jalan aku ngutangga nih ya. Ternyata bareng kula ngucap murtad khofi dheweke kaget. Maaf nek krungu murtad pancen ya mandan kaget Bu, jenenge murtad niku kan keluar dari Islam. Tapi wonten sing diwastani murtad khofi nggih niku setengahe murtad utawi basa aluse niku rusak imannya. Menungso kita orang muslim-muslimat iso rusak imannya jikalau kula panjenengan sedaya nggone urip nyepelekna hal wajib. Nyarutan puasa Ramadan niku kan wajib. Lah kok nganti disepelekna anu taun wingi ketemu Ramadan taun iki kok urung disarutangi. Masya Allah, itu dalam waktu satu tahun Anda kemana saja besti? Maka cara bertaubat dari murtad khofi, pertama mengucap dua kalimat syahadat, yang kedua kata-kata maca zikir sholawat lan langsung disarutangi nggone utang puasa Ramadan di luar bulan Ramadan. Sing pertama disarutang sing taun wingi dhisik, terus disarutang sing taun iki. Mulane kok panjenengan nginjang badhe melaksanakan nyarutang puasa Ramadan kok badhe dibarengaken kalian puasa sunah Arafah, boleh-boleh saja. Bagaimana caranya? Ndak usah mawi niat puasa sunah Arafah, langsung niat mawon nyarutang puasa qadha Ramadan. Walaupun mboten niat puasa sunah Arafah tapi yang dikerjakan gone nyarutang Ramadan tenggene dina Arafah, muga-muga ya pikantuk berkahe bulan Dzulhijjah teng dinten Arafah. Ngaten niku Bu.
maka memang mboten nonton dalil supaya cepet-cepet nyarutang puasa Ramadan iku mboten nonton dalile. Tapi yo supaya kula panjang sedaya mboten kebablasan mbok nganti urung nyarutang puasa Ramadan malah wis diniatna puasa sunnah, malah akhirnya diwastani murtad khofi sampai rusak imannya. Na'udzubillahi min shalu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki grup hadroh saking pundi non sewu? Saking Jogja? Pojok Telaga? Alhamdulillah luar biasa mergo semangat Los Awermin Pak Ustad. Nggih, kena nggo metang kopi. Kula sumerep anak-anak muda semangat maca solawat niku seneng ketimbang gerang-gering nang ngebruk nang pinggir alas karetan malah karo ndelengi wong liwat di bijini ana si liwat to ayo ge 85 ana silat maning lagi kisut 45 ana si liwat maning ibu-ibu wonge lemu dume bokonge lambian malah ditahlili la ilaha illallah lanu bokong liwat ditahlili bocah isine gerang-gering orang ngaji kan mending nuduki hadroh rebana tambah sholawat dadi tambah mahabbah muka-muka tambah mahabbah tambah syafa'ah Allahumma amin. Niki yakin ngajine sampai jam 5 sore? Amin. Temenan? Amin. Ngaos sampai jam gangsal sonten ibune kuat? Kuat. Masya Allah bapaknya sanggup? Sanggup. Bapaknya sanggup ibune kuat nyora melu-melu. Niki nembe mawon jelasaken bab fikih napa malih tanggene bulan Dzulhijjah. Pak Camat mpun telat. Wis lagi jelas nawon-nawonan banget mau nggih Pak Wakapolsek nggih. Pak Lurah nggih. Pun jelasaken bab bulan Dzulhijjah warna-warna tapi Pak Camat rawuh kan anu telat kula sing kegasiken. Ya wis ora apa-apa. Niki alhamdulillah Pak Camat pengawasannya dalam rangka silaturahim kali keluarga besar Fatayat Muslimat namung sak dusun Telaga. Tepuk tangan sepindah mali dong. Niki kula nggih heran mung sak dusun tapi bubune semangat luar biasa nggone nglamar ngajine mumpuni niku udah 2 tahun yang lalu guys. Saya itu sing urun tenaga ini urun materi ini bayangkan pengajian hari ini geden banget niki pengajian lho kok niki semangat ibu-ibu Fatayat Muslimat panggungnya duit panggung rijingnya duit backgroundnya duit sound systemnya seneke mumpuni kalau bukan mergo rahmate Gusti Allah mboten mungkin pengajian saged sesukses niki. Maka tenggene kitab Al-Adab halaman 78 karya Imam Al-Bukhari Kanjeng Nabi ngendikaken tenggene hadis mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu sing iman kali Gusti Allah iman karo dina akhir maka hendaklah senang memuliakan tetangganya. Bangun silaturahim yang baik di masyarakat kita mulai dengan bagaimana cara kita menghormati tetangga, menghormati tiang sanes, apalagi tonggo perek. Bu, assalamualaikum. Siapa tetangga kita? Islam ngatur. Tetangga kita adalah 40 rumah di depan rumah kita, 40 rumah di belakang rumah kita, 40 rumah di sebelah kanan kiri rumah Anda. Itu tetangga jenengan. Jenengan masak sayur enak, harumnya sampai kecium oleh tetangga sebelah, maka Anda kena diskualifikasi untuk memperbanyak kuahnya. Kuah cara piyai telaga napa? Ya udah banyu pak lah. Kokoh. Cara mereka napa? Duduh. Nanti gue ngomong melu anak metu duduh barangan ginyong. Duduh. Cara Cilacap sami kokoh. Anak singarani duduh. Cara mereka sami nge? Menawi masak enak harumnya sampai kecium tetangga sebelah maka kita wajib untuk memperbanyak duduhnya. Kenapa duduhnya sing diake? Nggih, ben tanggane bisa melu krasan kabeh, Bu.
apa maning omah perek-perekan kaya kie nganti suara ngentut bae mantul. Wajib jaga rasa dengan kita hidup bertetangga, jaga rasa hidup bertetangga paling susah jaga rasa. Kenapa harus menjaga rasa? Karena kita hidup bertetangga, anak apa-apa sing tulung pertama mesti tanggane jenengan duwe hajat sing dadi rewang sinten? Tanggane jenengan sakit sing tilik sinten? Tanggane jenengan hajatan sing kondangan sinten? Tanggane na'udzubillahi min dzalik summa na'udzubillahi min dzalik umai kebakaran sing tulung pertama sinten? Tanggane nyong ngerti duluran jenengan akeh Bu, tapi kan pada nang Kalimantan. Nyong ngerti kakangen jenengan dokter tapi kan nang Jakarta. Ketika na'udzubillahi min dzalik umai kebakaran apa ngenteni kakange bali sekang Jakarta. Kita kan kene entek bersih. Ana apa-apa sing tulung pertama niku tanggan. Mulane kudu saling jaga rasa. Ndek talang-talang banyu, talange nang gone gendenge sampean. Tapi nek kudan banyune nyemborot taring terase tanggane. Ora mau diperintah, kowe talang didandani, pengertian dong. Ndek wit-wit pelem oyote nang gone tanahe sampean, tapi godhonge yom-yok haring terase tanggane, ora mau diperintah. Kowe wit pelem ditutui, pengertian dong. Jenengan kenduri selametan, wong tangga perek diundang, tangga perek aja nganti keliwatan, pengertian. Jenengan kagungan hajat, tangga perek usahane tukang layos. Ya layose tangga perek sing dinggone hajatan yang jenengan, pengertian. Dewit-wit cawok ayo ditanang gone tanahe sampean, tapi kan wae mentolo gedhe akeh, ora ketang sekidik tanggane dikon melu nyicipi, pengertian. Jenengan lagi bangun omah, ternyata tangga sebelah usahane kuli bangunan anu tukang. Ya tukang tangga peres sing kok nyambut gawe melu bangun wae sampean, pengertian. Bapake sing teng nginggil jawab, mumpuni kepri tangga perek dikon nyambut gawe nang omahku, ngune nyambut gawe belang ke sing rajin portal patel kabeh kon kanggo kena. Angger pancen gaweane kurang memuaskan, tukang yang profesional ngundang saking tukang sing adoh, tapi tangga perek tetep dikon melu nyambut gawe mbangun omah sampean, ora ketang dadi kuli aduk. Dalam rangka nopo, jaga nama baik kita di dalam bermasyarakat. Maka bojone kuline ya sing lewi pengertian, wong sing lanang lagi kok nyambut gawe nang omah perek, anake jangan timelu ngintil. Ramane kerja anake melu. Mesti ngepas lagi medangan. Lamun sing ngerjakna wong sugih nggone awe weteng bebas-pasan, anggar bapake kerja anake ngintil, pengertian. Hidup bertetangga jaga rasa. Maka kula panjenengan sedaya wis jaga rasa untuk menjaga silaturahim baik di dalam muslimat fatayat, apalagi hidup bertetangga. Ngomong saomong dijaga. Pamane yang jadi muslimat bunyai arep perintah kali anggotanya, maka ngangge bahasa sing halus. Lah anggotanya jawab pengge sing sae. Niku di dalam berorganisasi kadang wonten rasa-rasa tersinggung dan lain sebagainya, maka kudu jaga lisan yang baik. Hidup bertetangga pun demikian. Omong saomong kudu dijaga, mikir disit nembe ngomong. Aja bar ngomong nembe mikir, takun nyelek utak. Ngerti-ngerti tanggane puluhan tahun bojor meteng-meteng, mune takon nyelekit, tahunan bojor meteng-meteng. Kuwi sampean sing ora anak apa bojone sing ora urip? Astagfirullah. Jenenge wong nikah, Bu. Salah satu tujuan menikah adalah kasratu anasel. Ingin meneruskan darahnya, ingin meneruskan keturunannya.
lu nganti tahunan bojok orang matang-matang boten namung beban mental tapi beban sosial. Aben-aben ketemu wong-wong ditakoni wis isi apa durung, usin ditakoni mumet banget. Nggone ikhtiar, nggone berobat, nggone mertakonan, nggone salat tahajud sing karo miring, sing karo melumah. Nggone sare, Bu ya Allah. Jenengan ngaos malah mriko-mriko. Maka ternyata nek onten kejadian seperti itu, kita belajar ngendikan sing sae, Bu. Jenenge rumah tangganan ya, akeh ujiane. Ana malah tanggane nyong nembe ning karong minggu metange wis 4 wulan. Lan jenengan diparingi kok iman takwa kuat, Bu. Nyonek nang posisine jenengan durung mesti sekuat jenengan. Insyaallah, Bu, ikhtiarin jenengan, sabarin jenengan gone kepingin duwe paringan momongan, insyaallah nglunturna dosa-dosane panjenengan. Tambah sabare nggih, Bu. Kan sing didongakna dadi seneng. Betul. Leres. Takku nyelek utak, ngerti-ngerti tanggane anake nganti 30 tahun urung bojo-bojo, nek takku nyelekit, "Eh, anak prawan tua liwat." Prawan tua, prawan tua. Ini 2022, guys. Ibu dulu 15 tahun, 17 tahun nikah. Itu wajar karena umumnya zamannya ibune begitu. Lah ini 2022, wis ora bahasa prawan tua ya, sorry, hello. Deweke, deweke. Siapa sih ngomong? Kinembe anake. Pengajian ngarani ustazai prawanto kinembe anake. Yakin wong telak tok modele. Nyong udah prawanto, Bu. Nyong 26 tahun. 26 tahun Pak Camat tesi 6 napa pun tua. Tesi 6 e. Tujuane nasing bela ninyong ya Allah. Pak Kiai ngendika, santri sebelum usia 27 tahun tidak boleh gugupan bojo. Karena santri sebelum usia 27 tahun adalah masa emas untuk ngabdi teng masyarakat, Bu. Mulane nyong urung bojo dhisik wis 26 taun. Wis ana wektu setahun maning kan kena golenje ya. Saya ngomong begini tiba-tiba besok pagi nikah juga enggak tahu. Wong sing jenenge rejeki jodoh kan nggih Bu nggih. Prawan tua, prawan tua. Mikir disit nembe ngomong. Aja bar ngomong nembe mikir takon nyelak utak. Deweke, deweke. Mungkin putane jenengan sing nganti tekan 28 tahun. Cawatun mungkin nganti umure 30 tahun durung bojo. Mungkin beliau punya prinsip, "Mak, Pak, bapake karo mamake ora usah mamindhatak pikiran warna-warna. Tanggane ngomong apa ya terserah. Wong aku ki anu ngaji, nganti umure nyong semene tahun, aku isih kepengin nyambut gawe, bukan aku ora mikir bojo, mikir, Pak. Cuma kula kepengin mumpung isih dhewekan tek nyambut gawene." Ben bapak biung ketika masa tua gari menikmati ibadah aja dadi tukang deres terus kayak gue lah. Nyong kepingin bapake ngone dadi masa tuane gari getol ngone ngibadah. Men nyong sing tak nyokolan adik-adikku. Mulane nyong diredoni ge Pak, ngone nyambut gawe rezekine sing berkah ben nyokolan adik-adikku bapak biung gari menikmati masa ngibadah. Kayak gue Bu ngone de prinsip prawan tua, prawan tua. Wong kok ngendikane ngomong nyelek utak niki mboten termasuk orang yang mendukung silaturahim di dalam bermasyarakat. Berapa nyawa melayang hanya gara-gara mboten saged jaga lisan. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairon aw liyasmut. Sing iman kali Gusti, iman karo dina akhir, maka hendaklah ngendikan sing sae. Nek dereng saged ngendikan sing sae, lawi becik meneng cara mriki napa? Amen. Oh, del cara nggih kula Cilacap silent please.
nek durung bisa ngomong sing apik, lebih becik meneng karena mulutmu adalah harimaumu, keselamatanmu berada di lambemu. Lambemu apa lambeku? Jadi salah paham nih. Lambeku apa lambemu? Ya lambene dewek-dewek. Mulai ngareng lambene mumpuni. Sitik-sitik raketara suwe-suwe dadi cetha kaya wong tumindak dosa dilakoni saben dina dosa lantaran omongan lantaran kuping lan mata kadang-kadang ora kerasa mergo kabeh wis kulino Maulana. Nabi Muhammad. Ya, bismillah. Barang disawer suarane mandan banter nggih, Bu. Iya, pancen bener kudu disawer disit. Masyaallah. Niki ngajine sampai jam 5 sore? Nggih. Temenanan? Nggih. Wonten cerita, Bu. Tenggene zamane Sayyidina Abu Bakar ada salah satu manusia meninggal dunia, wafat. Sedo alias mo mati modar senes kasih matur Pak Lurah niki wargane jenengan bareng sedo niku mayit dilebetaken teng sajroning kain kafan Bu bareng wis ditusi diulesi di kain kafani dilebetaken kasuraga. Ibu pirsa ngertos kasuraga? Kasuraga niku keranda mayit.
cara mereka apa? Oh Sami nyebutnya ke Suraga nyata lihat Cilacap kerepul Purbalingga gue pada ngapa kengge kasur raga kasur niku tempat raga niku badan dados kasur raga niku tempat gue badan sing wis ora nana nyawane menawi cara Indramayu Cirebon Brebes Tegal Pemalang Pekalongan sampai Kabupaten Batang temriko gue nyebut katil dalam katilan katilan cara mereka yang tersinyebut katilan oh berarti karena memang mereka berbalingannya perbatasan Pemalang dados santan sinyebut katilan oh berarti katilan itu asal kata dari katil the katil katil cara Kebumen Kulon nyebute bandosan cara Kebumen Wetan nyebute andan-andan Jawa Timuran nyebute benduso teng Jawa Barat nyebute wong Sunda pasaran tapi wonten Bantar Kawung Brebes perbatasan kali Karang Pucung Cilacap temriko nyebute kurungan badang niku mboten kasar mbah wong anu panci pun bahasane piyayi mriko niku ngaten tapi malah kula cocok diwastani badang nah buayu mbu gagang esuk karep dadi badang kabeh menurut kita kasar menurut beliau-beliau mboten cara mriki wonten bahasa halus tapi cara teng Sunda kasar Pak contohnya dahar dahar teng mriki kan kangge tiyang sanes monggo Pak Camat niku daharane didahar rumiyin monggo niku sae tapi teng Sunda Pak dahar niku artine mbadok notol nyekek malah kasar teng mriko dados menurut kita kurungan batang niku kasar tapi menurut piyayi mriko mboten tenggene Bantar Kawung mriko nyebute kurungan batang cara Cilacap kasuraga cara Telaga Nasingarani katilan bareng mayite dilebetaken teng sak lebuting katil ketika niku mayite badhe disolati ucuk-ucuk dimadakan katil obah banter banget bu kaya-kaya ne mayite urip maning penasaran sing badhe nyolati dibukalah niku katil bareng katile dibuka temenan bu mayite lagi uget-uget kados niki tambah penasaran sing badhe nyolati dibukalah niku kain kafan bareng kain kafan dibuka apa yang terjadi saudara-saudara kemalah gol imangi mayite bal-balan bareng dibuka niku kain kafane ternyata teng salebeting kain kafan anak ula gede banget lagi nyokoti gulune si mayit nganti tekan kerongkongane geger sing pada nyolati pada melayu golet gebug what is a gebug? Gebug is a bentong you know? Bentong you know? Yes, I do pakdel barengnya peng bentong isarep bentongi kue ula ternyata ketika sing bentongi ancang-ancang ternyata ula narep di bentong ula nisa ngomong kayak manusia manusia lulu pada mau ngebugin gue emang gue salah apa sama lulu pada ternyata ulane ula Jakarta kaget sing pada ngebug subhanallah laula kalau bisa ngomong kayak manusia iya sebab aku ula tutus sembarang ula aku ula utusane Gusti Allah aku diutus oleh Gusti Allah kau nyokoti gulune iki mayit sebab mayit iki waktu lagi uripe krungu adzan ora gelem langsung sembahyang krungu adzan tapi nunda-nunda waktune sholat wis krungu adzan waktune sholat tapi males-malesan leha-leha dadi sapa wonge wong Telaga waktune sholat wis krungu adzan ora gelem langsung sembahyang ngesuk matine cokoti ula gede banget lagi ngomong-ngomong wis jambira mbok nganti dicokot ula bu nyong ora tanggung jawab soalnya kan si nyepeng mik nyong nanti kula berlantur-lantur nunda-nunda waktu sholat kan malah ulane nyokot nyong kabeh repot kan nun sewu bapak ibu
kalau semanten kepanggil teng Jingkang kali Pak Camat lepun matur kali warga Jingkang termasuk wingi teng Tambi kecamatan Belik napa watu kumpul Tambi nih nggih wonten ing Tambi kula nggih pun matur kali masyarakat jujur kemawon Kanjeng Nabi ngendikaken nikmatani maghbunun ala kasiri minannas as-sihhatu wal farahu. Dua nikmat yang sering melalaikan manusia adalah nikmat sehat karo nimpak sempat. Nek diparingi waktu lenggang kados niki, kadang kita mboten kepikiran nglakoni salat, tapi bareng waktune wis mepet nembe kepikiran nglakoni salat. Waktu lagi sehat baru masjid pe mlengos. Tapi bareng priyang nembe kepengin nglakoni sujud niku rata-rata menungsa. Jujur kemawon, satu bulan penuh niki malah hampir dari satu bulan ternyata kula niki diparingi ujian sakit. Dugi sapriki niki panci sakite dereng mantun Pak Camat. Sakite sajane yo sakit biasa, sakit amandel. Tapi ternyata amandel menika dados langkung parah ketika kurangnya istirahat lan kurangnya ngaso. Harusnya perminum obat niku istirahat tilem. Neng ternyata bar ngombe obat langsung ceramah malih. Malah kadang kedereng pak kepeksa. Bukan kula memaksakan diri mangas rakus jadwal pengajian sedina telu terus. Sajane bukan kehendak saya, Pak. Tapi kadang panitia. Panitia niku pinter saniki nek lamar ngaji. Dugi tenggen kula kepak tanggal ke sintek jaluk ternyata sore wis isi nang daerah Danasari. Oh, kengko sore neng bengine bisa kianggar nang Bodeh Pemalang karena satu jalur sing akhir seperti itu. Akhirin dinten-dinten memang jadwal pengajian niku selalu penuh kula Bu. Ping telu terus tiap dinten. Dari kawit kula wangsul saking Indosiar 2014 bahkan kawit cileke kula umur 8 tahun kula pun ceramah Bu. Mung mien kan boten nonton media sosial dereng wonten HP dados jaman sengin dereng patosa terkenal kula. Nah wangsul saking Indosiar panci dados batu loncate kula ngaos tenggene masyarakat Indonesia. Pun kawit cilik kula pun biasa ceramah sedinten ping 3 terus sampai mangkat sekolah mohon kadang seminggu mangkat mung ping 3. Liane niku nggih pengajian dados bagi-bagi sing akhire mungkin kula nggih nom sinom 26 tahun kan sinom jare Pak Camat bau ngendika kan. Tapi terforsirnya kula niku kawit cilike kula bukan bapake kula sing maksa niku mboten karena memang wis dados kehendake saking ngarsane Gusti Allah kula lakone kanthi ikhlas. Cuma dalam waktu 1 hari 24 jam kula tilem betul-betul tilem teng griya niku pol-polane paling panjang niku 3 jam. Bayangkan nek duki griya subuh ketabrak subuhan prasubuhan namung paling ngliyep sekedap enjing pun mangkat malih. Dinten-dinten seperti itu sehingga kula niki gadah penyakit amandel. Sajatane amandel niku adalah antibodi ketahanan tubuh posisine teng tenggorokan Bu. Teng kanan setunggal sebelah kiri setunggal fungsine niku kangge memfilter virus yang masuk langsung teng tenggorokan. Maka kalau amandelnya dibuang dioperasi memang amandele sembuh niku mboten kambuh malih. Tapi efek sampingnya adalah flu berkepanjangan, pilek karena tidak punya antibodi ketahanan tubuh. Wingin pun kalau periksa teng dokter nyongkon melumah terus kon mangap terus dioncori kowe telake nyong. Kacar telaku dheweki iki ora apa-apa. Kula dioncori telake ternyata stadium 2 terus tidak boleh dioperasi. Sehingga pun obat jalan, pun mam bengkoang. Malah nasing matur ngendika nek lewat beli kon tuku nanas enom. Jarene amandel niku obate nanas enom. Tapi kan nyong bocah perawan, Bu. Tuku nanas enom kan pikirane mesti kotor. Ya kaya kan sing guyu mesti ya pikirane melu kotor. Sing akhirnya pak dokter bilang tidak, jangan pakai nanas enom. Nek gone nguceti kurang bersih atau tidak pakai banyu anget malah bahaya tentang gorokan bisa gatel malah bisa dadi radang. Sing akhirnya obatin pun kelombe bengkoange kula pun mam pancen sepriki niki dereng mantun. Amandele pun rada diciut kecil tapi ternyata nek amandele lagi kampung niku demam tinggi panas dados wau jam setunggal badane panas lan niki mangke jam gangsal badane panas malih dados ya ora mudun ya serapa apa menora panas awake.
Nggih, memang nek lagi ceramah niku mboten kerasa meriang, Pak. Karena mungkin kelipur karena mikir. Ceramah kayak gitu dikarena ora mikir. Mikir, Pak. Akhirnya karena kelipur mikirin niku wau lah. Dados badan panas pun mboten kraos. Kula wau matur kali Bu Lurah. Bu Lurah, mriki angin-angin asrep nggih. Mugi mumpuni mriki angin asrep. Apa meneh nek madhep ngetan? Nek madhep ngetan kuwi angine tambah adem. Iya. Iya. Akhirnya ta mriki panci rada adem, rada dingin. Awake kula memang demam, ketambahan kula jajal, kula puasa pancen kawit tanggal setunggal. Wingi tanggal gangsal kula batalaken puasane gara-gara suarane kula ical. Betul-betul suarane kula ical, Pak Camat. Kados wektal teng jingkang nika. Teng jingkang suarane kula ical, kula harus mam kencur. Kencure pun kula mam, alhamdulillah. Wasilah kencur niku dados mantune memang sing akhire saya harus membatalkan puasa karena wis dinteni kali piyai kata suarane kula mboten nonton. Bingung kula. Kuwi mbuh ilange nang dia kurang ngerti, Bu. Angger ngerti sih tek titor maning ora apa-apa. Nah niku mboten kena dititor icale duka teng pundi sehingga niki pembelajaran. Pembelajaran bahwa seenom kados napa, sekuat napa jenenge tenaga niku harus betul-betul ngatur pola istirahat. Kados contoh mangkene kula diceritani kali Bu Manten Bu Lurah bahwa namanya orang berpikir niku wis kesel pikirane lajeng ditambah dados kepala desa pun Masya Allah ya pekerjaan yang tanggung jawabnya besar. Mudah-mudahan Pak Manten kepala desa panjenenganipun Bapak Rifai napa nggih? Bapak Manten almarhum sinten? Rama Kia sinten Bapak Lurah Slamet Ma'ruf Fadil Fadilah menika nembe kapundhut kala semanten 2019 sak derenge corona berarti nggih Pak PC. Oh, melepas lagi musim pandemi. Didongaken sesarengan, mudah-mudahan panjenenganipun almarhum Bapak Slamet Ma'ruf Fadilah dipun paringi padang jembar kuburipun, dipun kampilaken hisabipun, dipun panggenaken wonten swarganipun Allah. Kita sintesih dipun paringi sehat panjang yuswa, mugi-mugi mampu memanfaatkan masa hidup kita kangge hal ingkang sae, karena kita lahir teng alam dunia dalam keadaan yang baik, kondur pun nginjang tanggene ngarsanipun Gusti Allah dalam keadaan radhiyatan mardiyah, dalam keadaan bin qalbin salim, nggih dalam keadaan ingkang sae, kondur teng ngarsane Gusti Allah. Amin Allahumma. Sampun jam sekawan kirang 20 menit insyaallah pun cukup lampun minggah wau jam kali Pak Camat jam kali langkung 10 menit lah berarti niki insyaallah sampun cekap karena memang ngajine gasik bene wangsule gasik luar biasa lo nembe sumurep wonten panitia sesemangat sedisiplin fatayat muslimat biasa nek ngaji niku berlantur-lantur kata acara tapi acara sudah dimulai dari lebih awal lo duki to mriki namung istirahat sekedap langsung munggah disiplinnya fatayat muslimat telaga perlu diacungi jempol tepuk tangan dulu. Seneng kula nek ngajine munggah gasik kan kenang go ngaso kula Bu. Nggih mantep sembahsun sangat fatayat muslimat. Anda sudah sangat pengertian kepada saya. Mudah-mudahan ibu-ibu fatayat muslimat telaga Nabotine Danasari dijadikan istri yang salihah, keluarga yang mawaddah warwah sakinah, diparingi dzuri kang salih lan salihah, keluarga ingkang mawaddah warwah sakinah, dipun dadosaken keluarga ingkang ahlul ibadah. Kita semua dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, husnul khatimah pungkasane. Amin Allahumma. Kula harap ampun kondur ampun cengkarumin kangge nyekapaken wekdal ngantos dumugi jam sekawan menika kula suwun Pak Camat berkenan memberikan sambutan sepatah dua patah kata kangge mangayu bagyo atas nama fatayat muslimat ingkang luar biasa semangat teng dusun telaga lan sasampunipun Pak Camat sambutan sekedap samangke doa dipun imami kalian Romo Kiai Lurah nun sewu karena doa menika kula mboten wantun mimpin doa Pak Ustadz nun sewu sepindah kula tesi santri kula dereng kabaran ijazah saking kiai kula mimpin doa terus kula kenta barukan ala barokah nyun siada doa saking para masyayikh para ustadz wonten ing tlatah Danasari menika sumangga matur sembahsan Pak Kepala Desa Pak PC sudah memberikan izin pengawasan dinten menika Bapak Wakapolsek dari Kecamatan Karareja beserta rombongan lan ugi saking Kapolsek Kecamatan Karangjambe pundi? Oh iya Karangjambu kok salah saking kepolisian
Babin Kamtibmas, Bapak Babinsa juga dari Daramil, matur sampun Pak Camat Tuki, sampun kersa hadir wonten wasan dinten menika beserta rombongan. Mudah-mudahan sasampune doa, sasampunipun sambutan dari Pak Camat juga, jenengan kondur samangke wilujeng widodo lir ing kali saking sami kula menapa. Saking kula sedaya kalepatan ing pamunten, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Saestu mohon bimbingan ugi mohon didikan. Usikum nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan selanjutnya saking Popo Camat Karang Reja ugi saka Popo Camat Karang Jambu sumangga. Shalawat ala Nabi Muhammad.